tinuding jagat ya iki Jawa rupa wonten timbalan ngadhawuh Kakang Rupa Kenca Kyai Raja Mala ana dawuh apa Kakang Ratu Trigarta Yai Prabu Susarma ih kula paring ngadhawuh Raden Padeh Rupa Kenca apa to darurane kowe kabeh adoh tak awe cedhak setareketake yaktina ana bab wigating kang bakal tak babar magepokan panggono sarta gegayuhane Rupa Kenca anggone kepingin ngrubahake negara Wirata ngrebut dampar keprabon Wirata saka regemane Kakang Matswapati tetep sing bakal dadi ratu ning negara Wirata kene kudu Rupa Kenca Kang Mas lajeng sak mangke kados pundi menapa Jahandika sampun kelampan matur dumateng Koko Prabu Maswapati magepokan kalian adu jago menika wis apa kang dadi pamontaku apa kang dadi panyuwun wis dikabulake dening Kakang Prabu Maswapati dina iki uga wanci bedhug tengange bakal digelar adu jago manungsa kang mapan alun-alun kutha Goronegoro Wirata dening kang tak bata minangka jago kepadyan ra ana liya kejaba kowe Raja Mala ya Kakang aja kuwatir rena wengi sing tak pepe mung bakal ngempur negara Wirata wamriye ben kowe Kakang Rupa Kenca sing bisa dadi ratu negara iki bagus yen kaya mengkono Yai Rupa Kenca Yai Kenca Rupa piye Kakang Rupa Kenca yen pancen wis yoga ing diri sawega ing gati aja dikangelan ketapno Purwadya Bala klebu jeneng sira Yai Prabu Susarma lamun ana kapengko ing Pancabaya aja karo den gawe perintahno Wadyabala Trigarta supaya gempur Wirata inggih staken dawuh terang terwaca dawuhipun Raden Patih nadyan wancine barat wis ayo kage budhal ana ing alun-alun negara Wirata monggo
anakku lanang sedoi. Ih, paman. Klonten dawuh. Kabar sumebar pawartos. Rata jare jagone Prabu Masopati saiki wis cetha. Endi menungsane kon mrene menungsane? Ih. Wale-wale menapa? Wale-wale menapa paman lari saking pejagalan naminipun Joko Balu inggih jagal Abilawa. Lho. Mung bocah saka dusun pejagalan. Ana ngapa waninan iki kredane Yai Rajamala? Ih. Tetela makaten paman. Lepat Diagung pangaksama paduka inggih wontenipun inggih namung Joko Balawa menika. Apa kowe ora wedi yen kelangan kawulamu? Mboten. Nitik kesaganipun lare menika ingkang sagah. Ingkang sagah kula nitik saking lare menika ingkang sagah ndadake bagus yen ngono rasah tanggung-tanggung ora usah tanggung-tanggung totoane kudu cetha keparengipun paman kados pundi yen jagoku kalah sah sedulur aku minggat saka kene nanging yen jagomu sing mati Koko Prabu Kakang Prabu Maswapati lengser saka dampar seta. Lho. Piye? Wah, jebul paman Hari Rupa Kenca. Darpi sedya kaya dininjungking kalungguhaning Kanjeng Rama Dewaji. Wah, apa kowe gumun? Ora gumun kepiye? Yen kowe mati tegese Rama Prabu karo aku kalebu kowe barang kuwi minggat saka kene. Kowe kuwi janjane kongkon. Aku dadi jago iki percaya ora karo aku. Kowe ngandel ora karo aku. Yen pancen wis ora percaya, wah aku tak bali. Lho. Mulai kepiye? Aku to eret-eret saka pejagalan tekan kene. Wah, kowe saguh dadi jago. Ucapku nadyan aku wong sudra. Ora bakal baleni rembug. Wis disekseni karo bapakku Jagal Walakas karo Ratu Wirata Prabu Maswapati. Aku ora kaya banyu tumumpang godhong sendhe sing blendra-blendri. Wah, nek pun iya ya iya. Yen aku muni ora ya ora. Aja mulur mungret kaya cacing yen pancen totoane kudu negara Wirata kukupane. Mikira tak tandangane kowe wani tenan kowe ora ngandel karo aku. Wah, apa mbok kira aku ra iso mateni Rajamala? Wah, bagus tenan kuwi Balo.
kuwi. Ya, maju wae orang isen-isen ki lho kowe ya. Janji gawe isen. Tak keprobat aku tenan lho kowe mengko. Wah, yo. Aryo sito, piye balo? Wah. Saeneng-enenge prajurit lan kaulamu kon padha ndelok. Yen iso ora ngandel karo kridane balo, deloken iki. Aryo sito, yo, balo. Kowe sing jenenge Joko Balom. Wah, yo. Kowe patih rupa kinca bener. Kowe sago dadi jagone wong Wirata. Kudu kuat jaba jrone atos balunge kandel kulite. Apa sing mbok toke? Wah, mula negara iki ora wibawa. Merga Punggawa sing kaya kowe ngendel-ndelke. Wah, nadyan aku wong cilik ning aja mbok ina. Kowe ora ndibala. Wong melarat dibal 17 ora bakal ana sing gelem nyengkuyung karo jago sing kaya dapurmu kuwi. Wah, pancen aku ora duwe kasekten, ora duwe ragat, ora duwe pangombyong. Wah, nek aku ane tanding karo jagung mergo aku pengen nyingkirake Punggawa sing bebayani. Ya kuwi Punggawa Wirata sing cacane kaya kowe Drohun. Keparat kowe balo. Kowe sugih kendel bondowani. Nyawang adhiku Raja Mala. Rumangsanmu kowe kuwi apa? Kowe iki apa? Apa mbok kira aku wedi nantang kahanan sing lagi duwadi ana Wirata? Wah, ngerti yo. Kabeh lelakon iku wis tak waca. Kowe wis gandeng-rendeng karo wong manca sing jeneng Susarma. Wah, pidak jempol. Gedhe antuk arep ngrubuhake Prabu Matswapati. Wah, ya apa ora? Wah, parat ngabangake kuping tenan tembungmu. Raja Mala patenono jago Wirata iki Raja Mala.
Wah. Merungso kaya dapurmu arep wani karo aku. Apamu sing tau deni? Wah, maju. Apa kowe ora kikring nyawang wujudan kowe? Wah, rasa kakean cangkem. Kaki kowe maju rene. Wah, lakon taidak jebol dadamu gadul pecah dasmu.
Wah. Oh. Aduh. Wah. Udah mati. Wah. Wah. Motar Wedan Motar Wah mati ya Waduh. Wah, babar pisan ora nduga ngono kowe malah gletak jebol wetengmu ngono metu susmu nganti salengen gedene. Aku isih kelingan mulingmu mbiyen. Lamun to kowe mati kudu dicemplungake ana sendang watari. Supaya bisa urip meneh. Ya, Wadyabala. Wadyabala kematian Kencapura. Gotongan kandha iki raja malah cemplungke ana sendang watari. Yo. Duduk kah? Duduk. Yo, alon.
paleger suarane gegirisi. Ular paning sang raja mula ingkang den gotong den cemplungaken wonten ing Sendhang Watari. Sendhang ingkang dumadi saking ibune sang raja mula nenggih Endang Watari. Kotap yakti duwidaya kekuatan kang edap-edap ingkang tansah mayungi dhumateng kawilujenganing sang raja mula. Nadyan sedina mati ping 7 nanging lamun den cemplungake Sendhang yakti bali urip meneh. Malah saya wuh kasantosane mijil sang raja mula saking madyaning Sendhang jumangkah wonten ing payudan. Ayo. Ayo. Oh. Wah. Oh, sambato. Oh. Ayo aku sore mre. Otak. Wah. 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 Otak. Ah. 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 Wah. Wah. Yo. Junjung meneh ta. Alon. Yo. Oleh. Oh. Wah. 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 Oh. Ah. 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 Yo. Waduh abot tenane. Yo. Alon. Sing mburi, sing kenceng, sing mburi. Rame genira Bandayuda nganti kok besen sing jagal bila mulat sang raja mula ingkang pejah mawali-wali parandene den cemplungake Sendhang Watari bali urip mangkono tanggap sasmita nenggih sang Prahatnala sigra menthang langkap Yai Bramasta
pinentang-pentang gumurit suarane kaya putung-putunga gandewane. Lumepas gesit pindha tadet nyemplung wonten sendang watari saknalika umup toyane sendang. Yo. Ayo. Yo, dijunjung ta, dijunjung, dibopong. Alon-alon kowe. Yo, alon-alon. Aja ndelik. Yo, aja ndelik sing mburi dhewe. Sing mburi. Yo, calke. Wah. Raja Mala. Wah. Wah, Raja Mala adikku, wah. Ora nyono lelakone malah dadi kaya ngene. Beda karo padatan. Adate kowe dicemplungake ana sendang matahari urip meneh. Ning ya kene ripalunggan iki kuandamu ambiar dadi suwalang-walang. Raja Mala. Aku patih rupa Kencana trima. Nadyan jagone mati. Iki botohe maju. Sanane wong Wirana tak babati keparat kowe. Cawra rusuh ora patut babar wisan. Wah, Sentara Raja ra nyontoni babagan becik marang kaulane, malah parandene tumindahe kaya mangkono. Wah, apa member jagone mudhar kok botohe ngamuk. Yen aku nandingi kowe, ngladeni kowe, wah, meng muspra tanpa guna tak mulih wae. Aku doyak pate Kencana.
Wah, dheweke ora trima jagone mati. Yen pengen golek urip, golek slamet. Tinimbang iki mangko urusane dadi hukum negara. Kowe ngendika ana pasar, kowe ndeli ana pasar gedhe. Kumpul karo wong pirang-pirang kae balawa. Yo. Jagat Dewa Bathara ya jagat Manistungkara. Sajroning aku ngoyak jago saka kraton Wirata si Jagalabilawa. Tak sawang bocah mlebu ana pasar gedhe negara Wirata. Lah kok dadi iki ana kanan ingkang endahe kaya mangkene. Sajeg jumlek aku urip ana Wirata lagi. Lagi iki ngerti wong ayu kok kliwat ukur. Wong ayu. Mara gage kowe bloko. Kowe kuwi bocah saka ngendi? Lan jenengmu sapa? Wong ayu. Inggih Raden Padherapa Kenca. Dipun tepangaken kula abdinipun Gusti Ayu Dewi Utari. Kula rinten dalu lati marang panjenenganipun. Dene candika dangu dumateng kula. Nami kula pun Niken Salindri. Ing atase ayune kaya ngono kok ming trima dadi batur. Trima dadi abdi. Ripalungguhan iki aku rumangsa welas, aku rumangsa trenyuh, rumangsa prihatin. Kasulistianing warnamu kuwi persasat kaya widodari darat ana negara Wirata kene ora ana timbange. Klebu ponanku Utari wae Sur Prabawa kelawan ayumu. Mula ripalungguhan iki kowe manuta karo Patih Rupakenca. Tak ndak gendong ndak bopong marang kepatihan, kowe tak mulyake. Kowe tak dadekke mbok Patih. Cekal cukupe yen kowe gelem leladi marang Rupakenca ora bakal tibana adas nyuri nanging bakal tibana kasur babut ingkang kebak kamulyan. Waton kowe gelem dadi bojoku piye? Piye? Kowe ora gelem wangsulan mung dingkluk nyawang karo ayang-ayangmu dhewe Salindri. Nadyan ing donya iki wanita sumebar pirang-pirang, ning nyatane sing pinter ngantol jantungku ya mung kowe. Dasare kowe wong wadon sing wasis sembada salah lan wiraga. Elok ing wadon ndudut rasa irung mancung gawe wiyung dadilan pantese.
Mripat yen mulat jawat tur tipis lambene yen guyung gregetake awake lencer kuning kaya saha luwes marakake gemes. Kowe gelem ya? Gelem kowe dadi bojoku, gelem kowe dadi bojoku, dadi mbok pati Salindri. Hei, Salindri. Ojo mlayu. Salindri. Ayo, arep mlayu nendi kowe Salindri? Dudu patrape menungso parandine kaya patrape kewan anangge Sang Joko ingkang wis ilang rasa manungsane mangkono kaya wong mendem tupi mulat kasulistianing Sang Nigen Salindri kocap kya den glandang astane ciptane driya arsa den renggut ingkang dadi kanitaning Sang Salindri. Praetno Sang Bilawa jangkah numpak dadane patih rupa kenca dawah kalenggak. Warep mlayu nendi Salindri? Ayo, gelem kowe dadi bojoku, kowe dadi mbok patih Salindri. Wah! Wah, iki. Wah, mudar. Wah. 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 Solo. Wah, mudar. Wah. Wah. Wah, kuculno. Wah, iki Balawa. Kowe sing wis mateni Raja Mala. Ayo, aku culno tak pecah sirahmu. Wah, tuku mudar. Wah.
tanpa lunga iki mengko hukum praja ingkang bakal wakarti merga kowe tega mentolo mateni patih kloron. Wah. Tandangane nadyan kudu nampa paukuman aku wani. Wah. Nanging kowe aja ngono. Kekuatane Pandhawa kuwi mapan ana kowe. Yen kowe mapan ana pakunjaran, Pandhawa bakal tanpa daya. Kowe lunga kowe sing dadi kurban. Lunga Balawa, lunga Balawa. Salindri, babar pisan aku ora ngira ning pasar gedhe ana Rajapati. Tak sawangi paman Kurupa Kenca Kurupa. Pecah mestakane sapa sing mateni? Ingkang mejahi menika kula. Amargi badhe kekalih menika badhe gonjak kalian kula. Yen pancen kowe sing dadake kowe sing ngakoni. Wis sak pantese kowe nampa pengadilan ayo. Ayo tak gelandang ana meja ijo negara Wirata Salindri. Ripalunggane kowe cetha. Negara tanpa warana kekuatan negara Wirata wis tek. Tegese wong Wirata ngibarati menungsa. Wis tanpa otot bebayu patih kembar rupa Kenca Kurupa wis mati. Lan sapa sing mateni kalebu sing mateni Rajamala. Nitis sekolah gak lagon lagane cetha lamun kuwi sing arep dilacah dening Pratu Ngastina Kakang Duryudana. Nuwun sewu Prabu Duryudana. Nuwun sewu kula ingkang sowan. Kula sowan beto kabar sae tumrap Jantika Sinuwun Prabu Duryudana.
Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro kaya ngenteni ku mambanging Sela Kresna Sleming Baluwa Gabus dawes padake iki kok kadangku Narawedi Nalendra Trigarta Yai Prabu Susarma kasinggihan kuwo Prabu kalian kula ngaturaken sumengkeming pabekti kula kunjuk ngersanipun kuwo Prabu Tatompo Yai Susarma kepiye sawise kuwi biyen saguh dadi telik Sandini Duryudana ngelacak papan dununge Pandhawa kepiye kabul kausanane kalian matur lepat nyuwun agung ing samudra pangaksami sadangunipun setunggal warsa kula menika nglacak wonten pundi papan dunungipun para Pandhawa samangke kula sampun saged manggihaken cetha ngegla tanpa warana bilih para Pandhawa samangke mapan wonten negari Wirata karana sedanipun Sang Senopati Raden Rajamala kalian patih kembar rupa kenca rupa menika wonten ingkang brodol waduhipun wonten ingkang pecah mestakanipun cacahan kados menika mboten wonten sanes kejawi namung tumindakipun panenggak Pandhawa nenggih pun Werkudara pramila saking menika mumpung ripalungguhan samenika negari Wirata sampun tanpa daya gampil anggenipun badhe nglacak para Pandhawa anggenipun sesengidan menawi Koko Prabu kersa monggo dipun rampit kemawon negari Wirata kula mangke ingkang gebak saking ngajeng panjenengan gebak saking wingging menawi negara Wirata sampun bedah paduka kelampan manggihaken para Pandhawa kula mboten badhe nyuwun menapa-napa kula namung badhe mondhong mustikaning jantung kula sekaring kedaton negari Wirata nenggih Nini Dewi Utari Koko Prabu Dewa Bathara yen kaya mangkono aku sarujuk papan patih Harya Sengkuni Kula paring dawuh nggih anak Prabu aja dikangelan ketapno Prawadya Balakurawa saka ing diri sawega ing gati ngrampit negara Wirata saka mburi nggih ngestaken dawuh budal besok kapan Yai Prabu Susarma nadyan Jolok Lintang rambatan mundak sambung obor monggo pragi bidal dinten menika sinuwun
Sangkara Sidam Skarik Bawana Langgeng Dara. Nggih wonten dawuh sayati penembaning Talakanda. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.